Masakane ala wong Arab ngene iki lho yu, bojoku iso seneng ira kaprah yu, apa meneh nang nak iso mangan langsung ning negarane kono yu. Karena urung iso icip langsung ning negarane kono, dadine tak masakno dhewe ala-ala aku yu. Iki lho carane ngene gampang kok. Pertama ki ono beras basmati. Iso winginane sing kari setengah kilo iki tak mbah ruwesi, tak pususi, terus bar ngono wis resik, banyune wis bening. Terus dikom banyu dijarno sekitar 30 menit. Lanjut ditinggal ngubah ayame iki iso nggawe kambing utawa ayam, kambing larang dadi ayam bae. Bar ngono disisihno nek wis resik tinggal ngulek bumbune. Bawang brambang, kunir karo jahe diulek sampai lembut. Nek wis sisihno sik, bar ngono panasno panci, kei minyak sithik, jarno sampai panas, lebokno bumbu uleke mang. Digongso sampai ambune wangi, bar ngono dilebokno irisan bawang bombay karo irisan tomat. Bar ngono digorengne sampai bawang bombay mang rodok layu. Terus tambahi bubuk instan kari masala, kita kira sendok makan munjung. Bar ngono dioseng-osengne sampai ambune wangi nemen. Bar ngono terus dikei banyu sak cukupe, gawe ngungkep ayame ya. Terus tambahi bunga lawang, kapulaga karo daun kare, karena kinde dhewe ya tak kei sing akeh. Tutup jarno sampai umop. Lah nek wis umop blekutuk-blekutuk ngene iki lebokno ayame. Bar ngono dibumboni uyah, gula, ambek kaldu bubuk. Nah, terus diudek-udek sedelok ben rata bumbune ambek ayame mang. Terus ditutupi jarno sampai banyune ki mangsat, sampai ayame medhuk. Lah nek banyune ki mang wis sat ngene iki, ayame wis medhuk nemen, diangkat si ayame yo iki kok siap digoreng. Bar ngono sisa rebusan ayame ki mang ditambahi santen sak cukupe. Terus lebokno beras basmatine sing wis dikomang lho yo. Nah, diudek-udek kaya nek ngeroncong sego. Bar ngono terus ditutupi jarno sampai blekutuk-blekutuk neh. Masak sampai karone sego basmati ki mang mateng kaya ngene iki. Nah, bar ngene iki terus ditutup neh jarno 15 menit, jarno sampai bedodok berase yo yu. Bar ngono lagi dikukus. Aja lali dipanano sik dandange ki mang sampai umop. Wis umop lagi dilebokno sego arone, terus didang selama 30 menit. Nah, karo ngenteni segone mateng mang ditinggal goreng ayam ungkepane mang lho yu. Digoreng sedelok ae gak perlu garing-garing, terus diangkat. Nah, iki lho yu, segone wis mateng, lagi sego kebuli abal-abal ki ambune seger ngene iki, ndahne asline rasane kaya apa yu enake. Muga-muga diparingi iso mangan langsung ning negarane. Amin.